Amin. Bangun sini lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lokasi saya berada main di dulur-dulur layangan Banyuwangi, Kilur. Tepatnya di desa apa, Mas? Sumber Beras, Kecamatan Muncar, Banyuwangi. Kipas dolan rene ya pas nggae layangan iki sik-sik pring. Tak tekani langsung prai lek sik-sik. So kuwi barang-barang ngene kene. Koe isin rene-rene ae. Layangane iki piye iki, Mas? Gak enak video nih, Mas. Iki layangan tahun wingi wis. Spek-speke puh masuk. Banyuwangi jan gandrung kae ciri khase ya. Oh, kayak gini Mas ya. Gak ribet kayak gini Mas. Ya caranya ribet, ya ribet, oke ya. Cilik tapi ya cabai rawit ini. Oh yang ini, wis delok dhewe iki tamat no. Sama diconyoki bak nyamuk. Nggih. Sama conyoki bak nyamuk. Ki asli wong iki, tapi gak enak nyawane. Sampai sawangan jenan. Weh, percaya aku. Wes. Iki mburine. Mare se iso iki cara sore dumbulne karo sing duwe iki. Pakai obat nyamuk. Oh, iki pisan. Iki model Barong Love Beat. Sing pengen nyonto monggo, eh seragangane iki. Jangan lupa subscribe pokoknya. Kimburine sih tak balik. Nah, yang ini. Nah. Sebenarnya lo lagangan nih layangan lovebird lagi. Eh, si tamat nih kono. Iki yo pakai obat nyamuk pisan Mas nggih. Gak enak sing solder Mas nggih. Pakai obat nyamuk, Lur. Iya. Garapane rawapi. Jan real obat nyamuk iki. Iki nggae cucuke ngene carane. Iki sing gawe adik saya meniki, Mas. Aduh. Ku andeng-andeng ora klamben iki. Ayo. Iki wis ngerakit meneh. Wo. Ngamuk lho putih. Gandrunge. Ngisorane ngene iki lho. Set. Janger. Untuk video penerbangannya menyusul wis kapan-kapan. Aduh parah nih soalnya. Ini gak gede tuh yang kita ini. Iki mburine kaya apa ragangane pengen tuh. Ya tak wali e. Pakai plastik putih polos. Conyoki sampai meh tembus dasaran nih. Hei tengahnya yo ombong ini. Ini hadir. Lek sampai nyontoh iki ragangan nih. Sing duwe sama mau jene Mas Nganga. Oh lagi ring sing duwe tak takon nih Mas Nganga. Wis gelane seniman-seniman layangan Muncar iki Brayu iki. Oke, cukup sekian wes. Terima kasih, jangan lupa subscribe karena subscribe gratis.